apa engkau itu sudah dapat cerita tentang hari kiamat? Hari kiamat sing pekewo, hari kiamat sing nyumpekno wong, sing kabeh wong dadi ruwet, dadi gelisah, krana mikirno nasibe niku gak sesuai kalih amalipun. Artosipun piyambake niki sami nentang teng Allah, nentang teng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sehingga saat dina kiamat terjadi, wong-wong sing ngoten niku wau akhiripun padha sedih, padha sumpek, ngrasakno nasibe piyambak-piyambak, dan mereka tahu bahwa mereka akan sengsara. Wujuhu yauma idzin, wujuhun utawi pira-pira wajah, yauma idzin ing dalem dinane mengkono-mengkonone al-ghasyiyah, abbaro nembungake sinten Allah biha kelawan wujuh anid dawati ninggal sangka pira-pira zat fil maudi aini ing dalem panggonan loro, fil maudi aini ing dalem panggonan loro, khasiatun iku kang ino, zalilatun tegese kang ino, amilatun kang rekoso, nasibatun kang kangelan, nasibatun kang kangelan, zatun nasbin tegese kang duwe kangelan, wa ta'abin tegese payah, bisala sirik lawan piro-piro rante, wal aghlali lan piro-piro belenggu, wal aghlali lan piro-piro belenggu. Dadi tenggene dina kiamat niki menungso dibagi kalih golongan. Nomor setunggal golongane wong sing bejo iku ahli surga. Nomor kalih golongane wong sing rugi, wong sing cilaka, golongane wong ahli neraka. Lajeng Allah dawaken wujuh yauma idzin khasi'ah. Niki gambarane wong-wong sing padha kafir. Saat urip nang gone dunyane mboten purun iman teng Gusti Allah, mboten iman teng Kanjeng Nabi. Niki tenggene dina kiamat wajah-wajah mereka, nasib mereka niki sengsara. Wajahe padha ndingkluk, padha ndiluk, ngrasakno inone awak, ngrasakno nelongsone awak, dan mereka merasa sedih krana sing wis dilakoni nang gone donya niku pun mboten sesuai. Pun mboten sesuai. Enggak sesuai harapan, sehingga ndak ada harapan untuk masuk surga, jelas digebuki karo pangeran, jelas dijurno neraka. Ngerti piyambake, sehingga padha ndingkluk hina. Rono cara uripno ora enek faidahe, ora enek fungsine, ora enek manfaate. Maksud bakal calon-calon digebuki malaikat. Dadi ora enek faidahe. Amilatun nasibah, jelas rekoso. Padha kangelan, nelongso uripe. Lah teng mriku dibelenggu kali Gusti Allah, dirantai. Keadaan payah rekoso dirantai. Artine sami kalih manungsa sing nang gone donya padha kangelan, padha rekoso. Wis kangelan, wis rekoso, kawesel. Niku wajah-wajahe mesti mboten wonten ceriahe babar pisan. Sedina muput mergawe, angkat-angkat barang berat, lesu, campur aduk enek kabeh. Kesel awake, mesti wajahe mencureng. Pun mboten wonten senenge, mboten wonten gembirane. Begitu juga ahli nar. Saat dina kiamat terjadi, wajah-wajah mereka niki padha sedih, padha jenggureng, padha gelisah. Tasla kang banjing, tasla kang bakal manjing
Bidomit ta'i kelawan didomah ta'i tusla wa fathiha lan di fathah ta'i tasla. Mancing teng napa naron ing neraka utawa naron ing geni hamiyatan kang panas. Hamiyatan kang panas. Dadi wong sing ahli neraka niki dilebokno nang gone geni diobong tenggene geni sing banget panase. Panase donya mboten wonten napa-napane, ora enek bandingane. Cek kalah kadoan karo panase geni neraka. Nah, niku rencana dadi omahe. Urip selawase lawas nok neraka niku. Niku golongane wong sing padha ora gelem iman, sing ora gelem Islam. Tuska bakal den inumi sapa? Tuska bakal den sawane inumi kok apik men. Dicekoki ngono ya wis sama apa sing kasar. Tuska kang bakal diglogoki sapa? Apa sapa wujuh min ainin saking sumberan aniyatin kang panas. Aniyatin kang panas sadidatil hararati kang banget panase. Sadidatil hararati kang banget panase. Lah wong sing ahli neraka niku piyambake nek lesu, piyambake nek ketelak, njaluk ngombe krana saking panase geni neraka. Niku akhire padha ketelak. Lah ketika wis padha ketelak njaluk ngombe. Nah, ketika mereka njaluk ngombe nyuwun minum min ainin aniyah. Tusqa min ainin aniyah. Jadi diombeni teko sumberan sing sumberane niku ya panas pol. Wis panas ditambah nopo? Panas. Wis ora enek nikmate. Sengsara. Sadidatil hararati banget panase. Sampai organ tubuhe niki meleleh krana panase niki umep. Panase donya ora enek apa-apane. Diombe kaya blonyok. Pencernaane yo blonyok, organ tubuh yang lain yo blonyok. Ning ora iso mati neh lho nggih. Engko ndang yo wis paling darat mati neh. Ora mati neh wong ahli neraka wis ora mati neh. Urip selawas-selawas. Blonyok nggih blonyok. Ning wonge tetep ora mati. Ngrasakno siksanipun Allah sing kados ngoten. Laisa lahum ta'amun illa min dori. Laisa ora ana iku lahum tetep keduwe wujuh apa ta'amun panganan illa min dori in angin ri. Illa min dori in angin saking ri. Wa utai dori iku naun werna minas sauki saking ri. Latar au kang ora mangon hu ing asauk apa dabatun hayawan li khubsi krana jembere asauk li khubsi krana jembere asauk. Dadi wong ahli neraka wong sing padha kafir niku ketika lesu padha njaluk mangan ya diparingi mangan dikeki mangan. Lah panganane teko apa? Panganane niku mindori. Jadi toko nggone ri, maksude ri teng mriki niku panganan sing ora enek faidahe. Panganan sing ora enek gunane. Krana panganane wong ahli neraka niku ora iso ngelemokno awak, ya ora iso nyegerno awak. Ora dadi daging. Iku panganane. Ambune ya ora enak. Dawuhipun Gusti Allah wala ta'amun illa min ghislin. Jadi panganane wong sing ahli neraka niku wis ora kena dipangan, ora kena dirasakno, ora enek segere. Ora ana nikmate, ora panganan.
Dadi niku wis pokoke digelogoki, dicekoki, doyan karepe ora doyan karepe. Wis panganane ya iku, njaluk roti ya kok nyimut men. Ya ora dikeki. Pengen njaluk sate ya wis ora iso. Niku wong ahli neraka. Panganane jemberi, bahkan niki teng tafsiripun latar ahu dabatun lihub si, bahkan napa niku wau pangonan artine hayawan niku lho sing biasane suket doyan niku kok mbok kon mangan panganane wong ahli neraka ora ngarah gelem ngambus ora gelem saking jemberine. La yusminu ora bisa nglemokake utawa ora bakal nglemokake apa dori wala yugnilan ora nolak apa dori minjuin saking luwe panganane wong neraka ora iso nglemokno ya ora iso nggo tamba luwe dadi nggo ganjel wetenge ben ora lesu neh mboten saged lesu ya tetep pancet lesu dipangani niku ya tetep lesu. Wujuhun utahi pira-pira wajah yauma idzin ing dalem dinane mengkono-mengkono niki dina kiamat. To yauma idzin ing dalem mengkono-mengkono dina kiamat iku naimatun kang enak-enakan. Hasanatun tegese kang bagus lisa iya krana ngamale wujuh fid dunya ing dalem donya bitaati kelawan taat. Bitaati kelawan taat radiyatun kang ridho. Radiyatun kang ridho fil akhirati ing dalem akhirat lamma ra'at ing dalem semangsane wis weruh apa wujuh sawabahu ing ganjarane sa'ih nggih sawabahu ing ganjarane sa'iha. Lajeng Allah jelasaken sing nasibe kelompok yang kedua, golongan yang kedua, yaiku golongane wong sing iman, wong sing Islam. Golongan ingkang nomor kalih niki wujuhu yauma idzin naimatul lisaiha radiyah. Wajah-wajah mereka ini bersinar, gembira, senang. Gak ana sing nelongso, gak ana sing nyengkirut niku mboten wonten. Berseri-seri, bahagia. Karena mereka tahu dan bisa melihat secara langsung hasil apa yang mereka perbuat saat hidup di dunia. Rono roh hasilnya puas. Jadi puas. Sesuai yang dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Krono iman, krono Islam. Lah sedangkan orang-orang kafir karena ndak mau beriman walaupun dunyane tahu nglakoni apik, kebaikannya itu tidak menjadikan mereka diberi pahala oleh Allah. Krono syarat utama dan paling utama orang beramal baik kemudian mendapatkan pahala dari Allah itu adalah iman. Syarat utama kudu iman. Nek ora gelem iman, ya selesai. Artinya wis mung gawe kaapian ngono wae bar ya bar ora ana pahalane. Cara kowe mergawe ora oleh opah. Dadi iya wujuh yauma idzin naimah. Wajah wong ahli surga niku berseri-seri. Padha bersinar, gembira. Wajah yang senang. Lisa iya krono roh ngamale amal taate nok donya, takwane nok donya. Niku ndadekno sawab, ndadekno ganjaran kanggo tiyang sing ahli surga niku wau. Radiyatun padha ridho legawa. Jadi menerima dengan gembira. Karena memang wis diarep-arep saat dia nglakoni ibadah nang dunyane ya pengen dilebokno swarga. So nglakoni salat ya sapa ngerti sok dilebokno swarga wis diarep-arep. Ternyata hari kiamat terjadi mereka sesuai yang dijanjikan oleh Allah hasilnya akhiripun seneng, legowo,
wis matur suwun. Dadi radiyah. Saking senenge. Fi jannatin 'aliyah. Dilebokno nek gone swarga sing luhur, swarga sing dhuwur, swarga sing indah, swarga sing serba mewah. Mboten wonten sing gak mewah niku mboten wonten, serba mewah. Hisan wa ma'nan. Terlihat bagus, terlihat indah dan belum pernah manusia itu tahu keindahan bangunan saat mereka hidup di dunia seperti indahnya di surga. Surane apa-apa bahane mawon sekaduan. Botone kok emas. Botone omahe sampean kan teko lemah. Swarga teko emas, teko mutiara, teko inten. Semacam-macam. Begitu indahnya surganipun Allah Subhanahu wa taala. Lah kok wong kok dikeki kuwi, wong sing iman gembira, seneng. La yusmau kang ora den. La yusmau kang ora den rungu. Bil ya kelawan nganggo ya la yusmau wa ta'ilan kelawan nganggo tak latus mau. Fiha ing dalem jannah apa laghiyatun awa-awaan kang lahan. Apa laghiyatun awa-awaan kang lahan. Dadi nek swarga niku ora ana swara-swara sing ora ana faidahe niku mboten wonten. Ora kaya nek donya gojlokan karo kancane, nyek-nyekan. Nek swarga mboten wonten. Isine gembira, ngomongnya ya mengandung kata-kata sing ndadekno wong liya gembira. Pokoke ora enek sing nyedehno ngrasani tanggane wis ora ana. Misuwi kanca wis ora ana. Isine mok apik-apik tok. Ora ana omongan sing elek. Ora ana omongan sing mboten berfaedah. Ai nafsun tegese awa-awaan zatu lawin kang duweni lahan. Ai hadyanen tegese deleming minal kalami saking omongan awuran niku mboten wonten teng swarga. Ana. Fiha iku tetep ing dalem jannah ainun utahe sumberan jariyatun kang mlaku utawa mili. Bilma iklawan banyu bimakna uyunen kelawan nganggo maknane sumberan. Dadi nggone swarga niku sing tempat begitu indah niki ana sumberan, artinya banyu sing mengalir terus menerus. Begitu indahnya sungai-sungai yang di surga, airnya bening, macem-macem airipun. Sungai nggih macem-macem. Fiha iku tetep ing dalem jannah sururun utai pira-pira amben marfuatun kang den luhurake nek nggone swarga wis dicepaki amben-amben dipan. Iso mbok lungguh, mbok nyantai, iso mbok ngobrol, mbok cangkruk, mbok buk-bukan. Disediani kabeh tenggene swarga. Zatan apane zate wa qadaron lan pangkate wa mahalan lan panggonane wa aqwabun lan pira-pira gelas. Akedahun tegese pira-pira wadah la ura kang ora ana cantelane iku maujud la keduwene akdah disediani teng samping-sampinge teng cedhake wong ahli surga niku wonten gelas-gelas sing isine berbagai minuman. Macem-macem minuman wonten sedaya. Pun cemepak nggone gelas-gelas. Tinggal glogok, tinggal ngombe, tinggal menikmati. Niki wong ahli surga ora usah sampean pesen dhisik. Pesen kok sawi meneh. Nang donya kan leren pesen. Pesen ngono kadang-kadang karyawane iku mau nek ngedoli sawi kesuwen. Umpama kowe ngakon kancam wis budal setengah jam ora balik-balik. Nek swarga mboten, pengen napa kantun mimik. Kantun ngombe ngono wae. Karek milih warna-warni bermacam-macam minuman yang ada di surga.
Maudhu'atun kang den sendhekake ala hafatil uyuni ing atase pinggire pira-pira sumberan. Mu'addatun kang den cawisake lisurbihim krana ngombene ahlil jannah, lisurbihim krana ngombene ahlil jannah. Dadi wis disediani kabeh apa kebutuhane wong ana ahli wong nek nggone swarga. Nek kono ana gelas-gelas isine ombenan-ombenan. Wis disediakno sedaya mawon. Jadi pengen ngombe napa karek milih. Jadi nek nggone pinggir-pinggire sumberan iku mau wis gelas-gelas niku macem-macem. Karek njupuk ngono wae. Wanamari kulan pira-pira bantal wasa itu tegese pira-pira bantal. Masfufatun kang den jejer wis diparingi bantal. Bantale niku jejer-jejer tumpuk-tumpuk niku bantale. Ora mung siji tok nggih. Dadi jejer-jejer tumpuk-tumpuk. Ba'dua utai sebagiane wasaid iku bijam bibakdin ana sandinge sebagian kang weneh yustanadu den gawe sendenan apa ilaiha wasaid dene dijejer-jejer bantale ditumpuk-tumpuk wong ahli surga karek milih pengen jupuk loro ya jupuk loro, pengen ditumpuk rondok dhuwur terus dienggo slenden ya terserah bebas. Pengen dilunggui karo bantalan lungguh karo jigrang ya terserah karena sudah milik mereka. Kantun menikmati bantal empuk-empuk. Pengen dienggo bubuk-bubukan ya silahkan. Wis cemawis sedaya tenggene swarga. Wazarabiyu lan pira-pira lemek bustun tegese pira-pira lemek tonafisu kang alus lah iku tetep kedue bustun humlun utawi kombyok utawa kombor. Humlun utai kombor niki maksude nek basane sampean napa empuk ya. Wis empuk luwih paham. Humlun utawi empuk di ana lemeke. Wis nggone dipan dikeki napa lemek. Lemeke niku empuk-empuk ngoten. Ora kaya sprint bed mboten, tapi empuk. Wis ora enek sing nek donya iki wis ora enek. Jadi keindahan surga niku ora iso dibayangno nang gone donya karena ora iso mbok bandingno. Kadoan. Lah mabsu satun kang den beber. Mabsu toton tegese dibeber, disediani lengkap kalih Gusti Allah. Ngulayeh-layeh terserah. Nggih napa mawon. Niki keindahan ahli surga. Nah, sebalike wong sing kufur wau niki diadab nganggo adab sing pedih, adab sing mengerikan, adab yang dahsyat. Jadi kita tasik kesempatan dipun paringi nyawa kali Gusti Allah, pun paringi roh kali Gusti Allah. Niki difungsikan bener-bener kangge ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Ampun ngantos terjerumus dalam keindahan dunia sehingga kita tidak memperdulikan akhirat kita. Ora memperdulikan nggone akhirate klendor mboten ngurusi belas. Delalah kedisian matine. Naudzubillah summa naudzubillah min dzalik. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat
wa ilas samai kaifa rufi'at wa ilal jibali kaifa nusibat wallahu alam bisawab. Mugi-mugi dados keterangan ingkang manfaat.